penonton iki orang metu bleguk-bleguk wah gawat. Ora iso gembruduk lho. Presiden Dik Rok 4 kon ketemu. Sing kompak yen bleguk-bleguk, yen maju-maju mundake maju, mundur-mundur mundake mundur. Oke. Asik. Dik Rok ya. Pilih siji-siji nek grup bareng gampang. Nomor 3 kok kene Mbak Putri. Selamat malam Mbak Putri. Selamat malam Pak. Sikit. Nggih, iki wis duwe anak siji. Umure pinten putrane? 9 bulan. Pun sakit nopo anake? Ada nih Pak. Nek bapake pun sakit nopo? Nongkrong-nongkrong. Siap dibeleguki Mbak Putri? Siap dong. Jiko lu ya. Beleduk loh Mas. Mas Sinta. Mas bagus. Wah. Sawang Gus. Sawang dong. Bukan nyawang apa tuh? Mulai wani, si lanang mulai wani. Iya. Iki sing ora ditunggu bojone iki mone Indri.
Sing wis duwe anak. Pirang sasi bobote? Oh, dan sabar. Oh iya, wis tak kira nek sing papat. Boten to. Siap dibleguki? Siap. Citro lu ya. Ahmu kok telat. Alat nggih, Pak. Wow. Seneng sing alat apa seneng sing cepet? Nggih. Saat ini alat nggih cepet. Oh. Angel lho. Coba tak golek sing wis pengalaman iki bocah-bocah durung pengalaman. Tak golek iki presiden sing wis duwe anak 3. Mbak Imah. Sering dibleguki Mbak Imah. Iya dong. Iya dong. Sampai anak 3 gitu loh. Wah iya itu loh. Citro lu ya. Ya anak peluru mati pengalaman. Coba tak golek presiden sing anake wis 7. Anak 7 Mbak Yosi dia berarti ini pengalaman anak 7. Selamat malam Mbak Yosi. Siap dibleguki? Oke. Ciko lu ya. Sudah baca molek. Ayang Didi. Oh, nggak bisa ngomong. Jadi sama. Didik mulai wani. Didik aku ya ngono kuwi. Wong lanang kuwi duwani karo wedok, aja iblas-iblis. Wong lanang budi harus wedok. Sukses bagus muridku. Suksesnya Didik. Muridnya sukses, gurune sing ora sukses. Wah, wis iki coba tak golek sithik sing tuwa sik. Sing wis duwe putu 2, Mbah Eni. Sugeng dalu, Mbah. Halo nak sikit. Ya dibleguki iki, Mbah. Sing nom-nom ora penak kabeh, Mbah. Kurang pengalaman, Mbah. Ampun kalah karo sing nom-nom. Citro lu ya. Lincah banget. Asik lah. Tinggi. Iya Mbak. Sobat Dewi. Ampun ya. Ampun. Mbak, wes. Tuwek ngeyel. Ndak penak ya. Banyak enak Mbak. Ayo. Bus besok. Bareng penak ngajak tanduk.
terima kasih atas keberdukan kalian. Giring Banten yang maju Yo,